Menu hari ini guys, masak opor rempelo ati campur kentang. Hey guys, assalamualaikum. Ketemu neh ambil konten-konten masakku yo guys. Pokoknya ojo do bosen-bosen delok konten-kontenku guys. Aslinya sing bosen iki aku guys. Durung to MK yo ono yahene dengan tema masak-masak. Wes guys, ceritanya nok kene iki aku ape ngopor rempelo ati tak campur ambi kentang tapi tanpa santen ya guys. Dan bumbunya seperti biasa, opor-opor biasa ya guys. Ono bawang brambang lombok, kunir, ono dong jeruk, ono tumbar, ono laos. Bumbune wis tak kosong-kosong, lanjut nok kene iki tak cemplungno iki rempelo ati ambi apa kentange ya guys. Ojo lali dikei lada bubuk, masako lan iki dikei lombok glondongan ben luwih mantul ya guys. Wes oporku wis mateng tanpa santen iki guys. Pokoke iki dijamin enak era pakat walaupun tanpa santen. Ojo lali dijajal ya.